Aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh, ini loh. Yang mana ini? Iya, ini. Wah, putra daerah. Nek ini orang beda. Nanti saka kana. Heeh. Baik aturan jeneng di Banten. Jeneng satu dah. Pripun masak bang? Apa ya? Nah, pripun? Saya. Piye Mas Mandar? Iya. Umat sono-sono teman-teman. Sing kuali sungkem iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biasa nyunatno kene kok. Penting aku. Ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangi dak konang anti goni deki njotipun temanten kakung apik. Aku betul. Pak Lurah. Pak Lurah. Nah, lagi siji. Iya. Lho kan demi Pak Lurah pisan kok bener. Ya ora dinggo. Kene. Balik. Minggah madan sininggil Binakurata. Sang Narendra Mudawani sajuga. Kawis iki. Lah ora aku. Manten putri badhe keterangan manten kakung wonten ing UGD. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani lho. Ya sampai pada masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon sawu. Urung takon sawu. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo abang ganteng pundi? Jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik kok ora garangan to iki. Perkara galan kok iso. Walah. Kowe digenderin lho, Pasti rada tegak. Oke, tegak oke. Iya. Bedela Irat Maya. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah.
Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selang ageng. Selang ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Lin Mas tuwek. Limas ya Mas ya. 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan nenten ping 6 sing awal nggih Pak Dianto karo Tumingal. Kowe biyen panggamu ora ganti-ganti ya Mas. Alah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untu ora duwe. Ya ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neko-neko apa wong Pak Tumingal beli ra umum. Kok iso beli lho? Lah itu kan di samping dadi Limas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Pingin ane diserempet truk ngene iki. Oh Pak Limas kuwi? Pak Tumingal. Rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Mulai perang dadak komentator. Ya, Seneng ya Mas ya? Malah seneng ditangga kok. Iya iya. Napa mulai kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Yaine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange piro lho gak. Ya utangnya ditutup ya masa wong. Tapi sukses Mas pagelaran Selang Ageng. Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Piye dijajaki Mas. Masih ke desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas keterak operasi desa ki dede karek ngapa 300 bujul saiki lho. Nanti mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Karnaval lancar, sepak bola lancar, bal-balan lancar, kabeh. sound system. Iki termasuk sound system padha ndelinane Mas. BPJS. Sorry. Iya, Kok jenenge BPJS? BPJS iki bayare pisan nggo sesasi. Ora ngono kuwi lho. Nah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Iya. Wah, panjenengan sing dipilih ning langkah dalan. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, loro ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 to mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyangi aku tok. Lah, kok panitia tenan. Lek wis gelem, Lah piye kok? nek wis nyabu iki aja ngresula. Ora kok perkara nyabi ngersula, Mbah Lurah ya nggo telepon mesti nangis sik. Masa lagi-lagi telepon doang aja. Telepon. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik, Mas Udo kok kula ditulungi. Ini lho piye kok saged pripun. Malah iki rencana kula mboten badhe ndakil blas lho. Lho, kok ngono lho? Keterane mandal. Ya mondol Mas mondol iki. Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Modele kosong niki. Oh, model Grogol masih kosong. Model Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana iki kula kan genteni kan potongane wis kaya pocongan to. Omong to, iki 50 temen-temen ae. Jadi ini seminar. Setani modin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi modin. Tapi nek potongan iki ora pantes dadi modin kok. Lho, lan apa Mas? Pantes sing ditelke iki ya iki. Padahal mayit. Ya ora ya mayit kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek iki ditangga. Oke. Nah, Itu. sing awal ya paham Dari pasar kuwi. kudune yang sing awal kono ya. Lah kok malah aku ning arep kono njaluk tuntun iki to Mas. Aduh. Kudune sing jaluk tuntune malah sampeyan. Yang jaluk tuntun kan wayahe aku. Sing ngono golekne dalan. Iya, lah kok Pak Dianto itu nah dulu. Ada pirang digone wis kote. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho, Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumplek-blek Mas. dalam rangka Selang Agung sedekah bumi bersih desa, ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka
memala adoh saka Sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurma dumateng kaki danyang nyai danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sahinggihipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yang nenten kopine kok derek medal Malah nyemoni kopine ora medal. jangan salah kok dene ireng-irenge ya. Wah hebat luar biasa niki. Luar biasa tapi Niki agenda tahunan Mas. Agenda rutin nggih? Agenda rutin. Setiap tahun Desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? Dan kalau jelas nih. Nggih, nggih, nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasih dan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa meneh digelar pakliran wayang kulit. Kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengku filosofi ya, Pak. Filosofi mulane nanggak wayange tadi iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Iya. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah-mbah wis nate dawuh sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki lho hebat wong Grogol. falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho iku kok malah. Kok iso ngidul Mau piye? Falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek ditelok banjir ya ngunduh. Nek dipangan mereng ya ngunduh. Oh, Sing utang bakal nyaur. alah kok kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kowe arep digoni dhewe. Wong duduk kubur ora mungkin digoni dhewe. Lah iya. Sing ra gawe teko luar iki tak. Ini iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok Pak Yudo to. Iki pepatah tinggalane Mbah biyen lho. Para leluhur, para mintuna, para mumpuna iki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Heeh. Wong bocah wae mbok nuntun masak bar kae. Lah iki lho. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blakon ya ketok bagus. Kalau kowe ndas karo blakon gak rukun iki. Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blakon sing ukurane pas. Lah dadi iku kan bisa jatuh to, Mas. Wong ben taun cuman mrene kok blakon karo ndas kok gak akur ki lho. Iki jane sing elek blakone apa ndase? Dasku apa blakone? Loro kabeh. Kok loro kabeh iki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bar tekan kene kok klodho. Bareng kan kene iki hawane adem, ndak ora mungkret. Apa enek Ndase sesuk. ndas mungker iki lho. Adem. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Kados pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana membangun diri pribadi. Leres. Wong iki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik mergo ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining awak, saka tumindak. dene ya ngerti. Ya ngerti. Wong iki ajining diri, Saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak, saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Iya. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe. Jadi nek nganggo klambi apik, Ora besus, payune larang. Suara sing becik, payune larang. ora mesti. Apa iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi nek klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi nek suarane piye? Suarane yo wah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampeyan besar kok sapi siji payu 80 juta. Lah iki jangan besar ngene, payu 80 juta.
Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan kok pedane sapi iki lho. Wong edan kuwi. Wong jombong mah ora jowo. Ya Allah, suman-sumun selamat. Basane ayo gale hasem enek ndas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibuku larane jare kaya latu-latu. Ya ngawur. Lah kok ngawur lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng jajan 500-an kasih kok dinas. Dengar biladas ngono sapa iki. Iya lato-lato. Ajine rogo saka busana nyandang besuk suarane apik paine larang. Larang. Alah sapi ora nganggo klambi, suarane moh ngono kae paine 80 juta. Iki 80 juta kayu. Ora kayu, Mas. Dasar kepatah sing lain Mbok konsep aja mbok bedake antara menungso karo kewan. Lah iki lho. Menungso karo kewan iki tetep jek aji menungsane kok iso. Kok iso aji menungsane? Lah menungso ki nganggo ciptaan Tuhan sing paling sempurna. Duweni akal, duweni nafsu. Lah, mbok padane karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho, iki bocah piye to? Piye to bocah ki no? Wis tak mut lambemu lho. Contone ngene. Wah, walet kae. Heh, Walet ilere sekilo 3 juta. walek ilere sekilo Sekilo payu 3 telung juta. juta ya. Dadak ilermu tak adono. Sopo si aji Cek masih do aku dipadane sapi sampean padane malah. Padane walek iki Kurang ajar, kurang ajar. ya Allah Gusti, ya nek walek ilere sekilo. sekilo 3 juta. Lah nek ilermu apa payu sapa sak luku. Ilere sampean malurah sampean padane. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang iki lho si aji kentang alam. Lho, Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok jadi kentang Kalah si aji kentang. Masa menungso padane badane karo kentang lho. Sampeyan karo kentangnya segengusa Mas. Kok iso? Kentang diade karung dipikul gone pasar dinyang wong. Lah nek sampeyan dipikul sapa yang menyang? Batangnya. Kurang ajar Mas. Kurang ajar. Masa ada masa ada gelang Jatuh, dipikul. ada diri jatuh. Lah ya belang dipikul. Balang dipikul. Si aji kentang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora teng mobilan Mas. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terap. Ora terima aku. Ora terima. Ora terima. Bilangan aku Mas to. Ya bener kaya ora trimo. Kenapa? Aku ya ora ngirim. Maksudnya ora terima karo omongan lu kene. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang iki ya, sebutane wae Kiai Dalang. Lah iya. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sing nyebut Kiai Dalang. Dalang kuwi dalang sing abot. Wong lok-lok ning Abot yo suwengi lho. Abote dalang iki ndi apa yang musuhi gamelan? Apa napa gebok? Wah, teko-teko kare nunggu karo. Oh, ngono seket dina ora oleh. Kabeh. Jatuh harga diri ya. Ayo, Lho abot to. Dalang iki kan melek. jabone apa turu? Jabone malah tak iso. Nyuara terus, nyuara terus. Nyuara. Lah sinjane apa bisu? Wong yo nyuara tak iso. Oh iya iya. Wah, Ini lho. Ini lho Mas Beki. Jelas lho. Ben coklat lele iki ben. Suwe tak panak no lele tenan ndas kowe kok. Ini cerita karep lekor saya Mas. Abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok, ora perkara kuwi Mas. lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul nek kuwi Ora iso. Ora iso. Suksese Pagelaran pagelaran bunyi ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso bisa densen lho? Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak sindene, ora enak jensete, arep garingan. Bosok gorokane Mas. Aduh.
sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no, apa? Sing penting solar. Nek genset enek solare apa arep mbok uyui genset. Solar. nek ngono sing penting ora ning solar tok Sing penting apa? sing penting pom Kena, bayangan dong, tekan pom barang lah. iya lho Masa? enek solare enek pome nyambung lagi ngene karo brambang Ya enak lah. Berarti sing penting apa mau? pom Nek kalau berarti sing penting ora pom. lha apa Sing penting lemah utawa bumi. Nek enek bumi, mbok kencetne di pommu. Bumi penting. Bumi penting. nek ngono sing penting ora bumi tok Lah sing penting apa? sing penting Allah Subhanahu wa taala Wis entek. Wis entek ana sing umuli no. Kok paraken krono ya wis entek. ora ana didek ning kono ya semang untung ngengkel Mangsa. Ya yo amben kandhane. Ngeyelan. Wong iku ne. Mbok ning kene iki kampruh iki penting, akademisi penting. Awakmu ditekani rene iki seniman-seniman, kuwi mergo sakan pintere awake dhewe. Lah, pintere ngono kok ndi masa kowe iki pinter lho. Masa kowe iki S2, kowe lagi S1. Iki Astabrata, Astabrata. sinden iki minimal S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur. Iki sing tuwa iki. Heeh. Iki malah enek S7. S7 aku S2 S pilek kowe Iki sinden kabeh. Iki sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Oh, boleh betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Heeh. Mas Mondo iki diwenangne milih presiden sing sak minake. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? ya sing iki Budal, iki disiapin. Anake merokno. Ya apa sing tekan kono? oh enak milih iki Kenapa kok enak? lho wis kotot Mas Usah wis kotak iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nyembah laler mengen. bangi lawan pengar dirubung laler Dipun keparengaken jumenengaken laranggono. Karena suka pari suka beguyonan sesarengan keran kanca-kanca Astabrata kok suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Iya, Iya dari wah putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Tapi saka kana. Wae aturan jeneng di Bali. Jeneng kate dak. Ini dia. Iya. Desa. Iki aja. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petok kula di sini. sepate beda. Napa iki? Sedurung tamu kadung sumawon putri ing kelenggan dalu punika keparengan derek anggar-anggar swasana lumantar Astabrata. Jenenganipun pisangan mojo temanten kekalih yen Kinandra Pandaya campuk ingkang punya jroning balutang kodhok ora. Ya. Kayane manten diubuk kire wong kudune cukur kok jago. Saking kono. Aku dari sini. Manten Yang putri, begini. sampean manten putri. Oh, Kowe nggih. manten kakus. paten jumblung Manten kakung. Lo MC. MCM nih harus. Lo tak MC nih Mas Mandan. yo yo Tak MC ya dia ya. Nggih. Asaku. Ya, MC monggo. Wah, yang di mongso kono dumawa ing kodrat. Pripun natakan saya nggih? Saya enggak nggih. Saya. Ini Mas Mandan saya. yo Nalika semono ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyo alami madya ngancik alami dewasa mestuti ilo jaring para dina pripun Mas Akbar. Apa ya? Lah pripun? Piye Mas Saya. Mandan? yo balik takon
wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, sing gagal kok ngene. Oh, mantan wedok miskin. Iya. Ngene kok jarene. Sampeyan sing bagus ngono lho Mas sing gagal. Dekat. Penyidik saya kan. Ini Mas Dianto lho. Mesem sithik. Nah, ngono. Loh, bojone ngene iki piye? Lon-lonan dene lolongan sora temanten sari bek arsana kebrita. Ribut mahat ribut saya nggih. Saya. Tata pacara gap. Nah, tetapi adat iki diridone kan sampun keparek temanten kekalih ingkang sami picakipun nggih. Kamu bablas lho. Wonten kuat salipan sintangan nggih. Ayo batok rinangkul pinempit kempit to nggih tengah. Loro sama goblok Nuwun sewu. Gambar sawakan nggih. Sawakan. Tradisi iki dipopet dijanoki. Tradisi. Makanya saged paske matane. Mata. Lah niku mboten beto. Ora saon. Mboten beto. Paske matane ya. Ora banter ae nduk ra apa-apa. Lon-lonan dene lolongan Solo Tambet. Pripun Mas saya. Sarimbit asal tepe wacara dhateng po ing catur mitra handaya kala baya pangaribha sakala kumlawe astane. Hambalang kakal kabar katur. Sabar. Wis sama ngono tak urung. Lah jare tripate wae. Itu mata. Bingung lho. Iki kita wapuk basa basa. Lalu mana lagi? Balang kena mataku. Iki balang yang gantal Mas. Bandung nganggo suruh. Nah, sesuai aba-aba MC. Orang nganggo Suruh gak enak. Ganti gedang. Kok diganti botol. Oh, jaluk bakal. Kok dilulu kowe. Lon-lonan. Pripun Mas saya nggih? Apik gila apik. Oh. Ketemu kapan iki? Kok ora temu-temu. Temanten kami tinggal repepeh. Kayak aku kan. Saya gini. Saya jalan ini. Lon-lonan dene lalu maksana. Sang pujanggane Daud. Ya. Kemarin hangut cau mantram sakti ibu rahayu. Wah iki. Gonggo tridonggo berdo mendak kala sirna. Assalamualaikum salam gedhog basa iya kalasen. Ilang sakit Sukerto ilang sakit bilai salam. Wah, balak. Wes lang balak. Wes kok balak. Sampeyan adus. Lon-lonan dene lalu maksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Karo agung temanten nuli diberkah pangestu suwung wonten nggih. Berkah pangestu suwung temanten. Sing wale sungkem iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biasa nyunakno kene kok. Penting aku. Ora apa-apa. Manten kakung suwung wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangi dak konang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapit. Aku butuh. Wah, terus deteng. Lah yo. Piye? Ngapa rasane piye? Delok lho sing. Kita pangkah lho. Ora. Ora jalan tahu. Ngapa kendel? Kak kok delok karo ora lho. Sing ora. Lah suarane piye to? Muni matus. Coba jajan. Pak Lurah sing ndi? Kan sing durang lho Pak Lurah. Pak ora.
Nah, kan siji. Kali siji. Iya. Yo kan demi Pak Lurah pisan kok ben. Ya ora digol. Kene. Balik. Minggah madan sininggil binakurata sang Narendra Mudawani sajuga. Kawis tinggal gandul. Amit jangan bayi. Ampun loro. Rumaksana begandengan asta datang dinggang sareka pinara sastra. Minggah madan sininggil binakurata manten putri. Aku segandeng. Laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan lho kok iso. Pak Lurah, Napa? enten kamar kosong. Ari apa? Lho, barang anyar ya langsung. Langsung. Begandengan asta manten sanjek pinunggel gamelan Lokananta. Oh. Sah dadi manten. Kosong. Mana aku? Masa anu bojoku kaya ngono. Sing dikaro apane? Anu iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti khasiate. Napa? Kowe ora ngerti khasiate ndas dulu. Apa? Tak duwe bengi iki. Apa? Khasiate ndas dulu kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Kok apane, Dok? Ya diusap-usapne. Ah, bosok kowe kok iso. Ketembangan, ayo, nembang. Jenengan apa Mas Mandal sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Mas Mandal digandrung. Iya. Alase apa slendro pelok? Apa Mas? Mumpung pelok. Wajah mau pelok iya. Ora slendro ae to, tapi slendro. Hah? Slendro ae lho. Itu. Slendro duwe tamu sari Debagong, tapi slendro. Tidak itu Mas. Hebat nak. Diagem to. Bakon iki. Bakone kupone larang-larang iki digo sing beses ora. Aku rasane piye mau aku ya Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Lah kene kuwi lho. Sane boten klodho, ngeten nak kaya bunta dewa. Ya iki berkudo. Nah, kan. Sinebut. Ya nek. Sembarang wis ayo. Sinebut pahlawan putri. Suarane apik, Mas. Tapi raine sing elek. Nek pengen apa ya dicek kono. Tema apalan pirang dino Mas? Hah? Tema apalan pirang dino? Yo wis enek 3 tahun. Tak kira 6 dino bae malah 3 tahun. Tahun lapal-lapal lah. Ya. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Semalah dengan loja-loji. Enggak Juli. Seribu ning mustika tu. Marahi. Arep marahi. Kaya pinter-pinter dhewe marahi. Betul. Aku wis sabar. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Dan ngomongane kok lunyu men ratu tikus sih dan. Begitu mangan lumut Ketoke bramane kok kurang-kurang. Bareng tengah jen. Oh iya. Ngeten sae. Niki nek unsur udan-udanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek pirase. Yo lak diro bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah. Bapak ganteng kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune ki. Alah, maksudku. Ora dienek. Kamu ngene kok. Ora. Kok menek nih kok. Wes. Tukung
ini di. Iya. Tuk rangkung bojone doro kebelo Bebelo. marahin nang gandrung piye gandrung nek pengen Ora. kudu silang ganteng ora di pacar kae lho rupane ganteng ora payu-payu Nek karo kowe wajahe pinten, Dar? yo mirip to jane Kowe karo Akbar? Mas Akbar? mirip Jancet karo sing Kayak kok apa ya? iya iki kok kelihatan iki. Kalau maksudnya dia lahirnya kembar. nah Pripun? Ya, Cak. Kowe wani buktine nek ganteng kowe. wani lho Ya, Cak, nek masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun Oke. Bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon sawu. Bacang urung takon sawu. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Masa ganteng Akbar? Kok nang ngono suara Akbar lho. Sebelah mana? Kejar. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Ayo padha karo kami padha. Oh sing ngene tok. Sing ngene Mana Pak Lurah? Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha. Oh, waduh bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik kok ora garane to iki. Perkara garan kok iso. Walah. Kalau aku bae men sing kena dinyang aku tok. Ayo, Ayo, terus Kak. terang. Bebelo, bebelo, pirat moyo. Dipasti. Bebelo. Kowe digenderin lho. Pasti rada cegah. Oke, tegak oke, tegak. Iya. Bebelo, pirat moyo. Pinter ya. Pangurung. Marane. Pangurung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadi gundul. Terus Tadi kusumane bangsa dibacet nggih, balik lagi. Gawane napa derek mangga. Kasut gawane mau ora apa. Ya. Yuk, buka celuk, monggo Mbak Mira. Oke.
Nek